Setelah beberapa bulan nggak dolan ke Gubuk Baon, seperti inilah berantakan. Tapi kalau bapak setiap hari ke sini, iki luwengnya sampai dicolong wong. Kolong luwengnya sampai diambil orang. Ini kacangnya makros, rumput-rumput sudah tinggi. Iki kemarin mulai disemprot sama bapak, ini sudah mulai layu. Ini jagung sing kemarin ditanam kacang, sekarang tanam jagung. Lokatnya gumbel tapi ki rontok. Ya. Kemarin baru diunduh plokate ecer telek itu, yang ecer itu sama ebit. Alpukatnya itu jenisnya nggak sama, jadi beda-beda. Ini masih kecil-kecil. Musim hujan banyak yang rontok. Astagfirullah. Wow, gumbel. Yang ini. Ki tetangga panen. Empon Pak Din. Wong diwinane tasik. Empon. Empon Pak. Pinten Pak setengah kilo? Sampun Pak Din. Sampun. Panen ra panen larwe. Pak ampun Pak. Wah diparingi kuwata. Alhamdulillah iki diparingi telo buahnya. Ya ngono kuwi. Kata-katane, Bos. Rekasane urip ning donya kaya ngene iki lho rekasane. Tapi tetep tak syukuri. Alhamdulillah. Kadun dia kata-kata ora. Ini profesi ini baru apa profesi lama nggih, Bos? Oh, profesi baru, Bos. Jar telek. Mungkin aku sing sungi. Main nggih masker lho, Ndut. Tapi ora mambu ya lek cedak. Kak, langsung sungai ngajar. Bayarannya piro ta, Bos? Dina? 100. 100.000 karang melu marotua lek liyane mek 60.000 ya. Tit. Mosok wonge tas arep tiba oleng. Tit. Yo. Kirim sana Dit. Hari kuwi dikirim, Mbok. Apa wis dikirim? Car telek sak mangane lho iki. 100.000. Oh, iki sak mangane pisan. Penak ra? Sak mangane. Oh, mangane telek. Oh. Dak ndit iki termasuk karo diet lho ya. Ayo rada cilik kok.
Heeh. Enggak imbang ya baru ini. Iya yo. Yo ireng ambek ireng no. Oh ya, ora imbang. Meh mari ya. Gerajine leren. Soale sek nek mbaon, kok lek wis nek mbaon gerajine. Nek gereji ki rada nyantai ya Bit ya. Barane wis oke lek gaji. Bayarane pira sedina? 150. 150. Iki 100. Nah, iki 100. Penak apa ora? Ya anggap penak disyukuri ya Boboy. Ora disyukuri ya ora penak. Betul. Ya ngene yo. Dikit. Oh, tenan, Dit. Aku kejulang ya cari. Ya keju lah. Yung suhi. Yang manggul lagi yang. Nah. Wes. Bebek mo yo. Pai ke dikit aja. Semangat. Kayak gede sisa ta, Bit? Ora foto iki. Jagungnya bapak sing kae kok elek ya, Bit? Lah iya apa? Heh? Kira dirapuk. Nyapa gak dirabuk? Kok diut. Wah, Dirapuk opo. Oh, tadi. Hah? Iki ora dirapuk, telak yo. Sing opo iki. mek remes tok. Semangat, semangat, Dut. Ya oleh tiba loh. Mau baleni neh iki. Soalnya tiba. Sapa? Kang ya. Sapa? Kang ya. Nedi. Mikul ini nggak iso. Masa. Nyapa nggak melu ki mau? Minggu no, laran minggu. Wala minggu laran. Cah nom ya. Di Joko itu dia. Joko, mantep rek tenan aku. Iso gak gentar. Rasa jodoh-jodoh nih. Penak manjing apa penak sekolah, Dut? Penak manjing. Sedina bayar pira, Dut? Heh? 100. Tinggi apa, Dut? Sing bayar sapa, Dut? Malah karo ibu ki nggak bayar, Dut. Piye? Wah iki ewang-ewang. Tapi dibayar ya. Lah kok penak menunggu?
Ditanduri apa ki jagung rahe? Wisan? Sapa sing ngulur? Gethek Nek gethek gulis. Lagi nama kena Dit. Ano yun nung uso ati dia? Sapa? War. Nyapa nesu? Karepe ngecer gak gelem. Ada lah lagi. Ada toh. Ada acara selalu. Segala telu likur kuwi. Untuk manggul iki dipanggul iki. Dut, awakmu manggul kuwi padha karo diet lho, Dut, olahraga. Untuk cilik. Heeh, rumah sak wetenge rada cilik. Awake rada anu busut. Marakne lutut engko. Hah? Marakne. Marakne alur ini sak. Yo. Kok uga ndukul pirang dina iki lek ulur? Gak usah ngene. Kolor. Panas ya ndek ndek. Iki mumpung panas soalnya tiap hari iki hujan. Ya saiki mau tok to. Enggak udan esuk. Biasane ya ning udan. Ambune sedap. Brambang goreng. Ambune kayak brambang goreng. Panas ya nanti. Apa kok panas? Panas loh. Panas. Telake? Aku tutupi terpal wae. Semangat, semangat. Oke, oke. Kita toh. Ada kita tuh mbak. Panasan suwalis bebet kabeh. Ya sing bener ngono kuwi Bit, sing acar ki Tito awakmu sing usung-usung. Lah sing acar awakmu kecontalan Tito. Mari